kincangana kadangmu Raden Jaka Eramba. Raka nuwun dukungan saking Raka. Yen Raka dados kubayaning dewa. Waduh, munggah pangkat ya. Dadi kubayaning dewa. Aja kaya penjondol mundun pangkat. Saged terima Surya. Matur kesuwun yen Rama Pukulun percanteling kula. Minyan kuning Jawa kendung kaya wirang kaya liangsem Bosiko sampun lamun Umumakening dewa lan Jawata kincangana kadangmu nuju ning negeri Dwarawati calon arep diuji kesaktiane sing unggul kuwen kang bakal miliki gelare Arjuna. Jumlah calon iki pinten? 3 kabeh. Siji adimu Jaka Eramba, loro putra Astina Raden Pancakumara, 3 Singkarang Tumaritis Bagong Astrajingga. Waduh, Bagong. Dilali bibis selali dilali purak lipur bos lansar sopora bos lansar sopora kang ngopi dewe Sage trimanen Surya sing duwe kayem lansar subur minakan kang ngopi dewe sing pauman kang ngopi dewe abang-abang bungaribang suka mati lagi japan suka mati baparti santri bang ora kelakon mama jitarman sareng bapak sadu senang kargi mek keding senang bagoy keding bosiko sampun istilah sareng bapak tas mek keding lanu asebenom tua tanggung dikuat nang jolakane dikuat nang ucap Chandra timbalan Rama Pukulun aja melu ngincangi adimu. Mbae bintang mime bintang sampun ngelamun sewang lampah awakmu teka ning Tunjung Malang ning Setra Ganda mama alek motore kedin awe weruh ning Nyai Gede Pramoni carane si priwe bae Bayonana Jaka Eramba bosiko sampun lamun yen bisa asil mengko menang dibayoni Permoni sampai kaken mengkotak baleni maning ning isu sareng kang nopiye keding sewang lampah kula kelawan kadang-kadang dewa makaten nggih Rama Pukulun bisa ketandang singgene Surya wong becik pasti katiti kula angsal izin mboten dangu Rama Pukulun Jaka Eramba Kakang Simbayoni matur kesuwun Raka wong becik pasti katiti sewang lampah kelawan isun kadang Surya amit kondur Rama Pukulun kula madal pasila singriki
masalahku gampang bae. Pukulun nganti kamangkaten betaran rada kurang terima dadi gampangane raket hubungan zaman puluhan tahun ilange kenang sewengi kiyen-kiyen bae. Ya yarane kula lama pawongan. Ari pawongan iku ya apa jare wong sining dhuwur bae. Kanca. Niki wonten serat pemundhut lagu gendinge pelok nggih. Saking Kang Nopi sing pauman. Ya, sedulur sing pauman. Sing duwe KM lancar subur. Salam kanggo kru Langen Budaya. Mobil khusus kangge Bapak Haji Rusdi, semoga sehat selalu panjang umur, amin. Ya sing tak jaluk mekoten lah. Waras sehat iku rezeki sing diterima sing kuasa. Bagian sugi sawah, sugi mobil, empang lega, kapal duwe, bakal uripe wis disiksa. Apa konon? Mangane beli mangan sega. Mangane apa? Mangane kentang. Oh iya nih. Apa kurang enak? Kurang enak. Masih enak ke tukang kecrek. Bokat penyakit melulu kuna. Ampunten nggih, ampunten. Soale wonten bos teng mriki, ampunten nggih. Apunten, bapane Alip, apunten. Perahu layar. Ya memang lagi pesta nadranan. Dilanjut malih saking Bapak Sadut. Bapak Haji Tarman sing santing calon tuan rumah. Calon tuan rumah kula aku beli ngerasa nyatet kue tansi, beli ngerasa nulis ning agenda. Oh rupane ana sing diperintah tole karo sekretaris mungkin. Beli dodo nganggo surat kaleng. Demen dewek bae. Aja mimiti menang. Kok diwarakna ning mamange sira. Sing mbae bintang. Cinta ning lamunan. Saking Mama Alek motor kawin kiai. Modalnya 300.000 nang. Sengalami kawin kiai. Ya wis kita mah. Mangga sing tresna dateng suareng waranggana den pirengaken iya dados. Bapane Alif nang. Iya. Langsung dia pecel. Pangga khusus kangge Kang Nopi saking Paumen dari Bapak Jitarman, Bapak Satu, Bapak Ali, Andrea Asri, khusus kanggo Bos Seko. Koncone gisik gembira alena perak banyune segoro anglia numprak perahu layar kanggo
gane becik balik wae dene sesuk esuk tumandang nyambut gawe khusus kanopi sing pauman sing duwe kainan syukur bosiko kanggo bosiko Bapak Sitarman saking Santi pasado bosiko iyo koncone gesik gembira bosiko alera bosiko banyune segoro analia numpak perahu layar bosiko indino minggu bosiko parini soto bosiko alon praune bosiko wisna biangan biuk biak banyu segara bosiko tuhan kebujutmu karo meseguyu nilangake rasamu prang lesu bosiko jawil mas sepole visore ditengke lopo katonya awe rayogane becik balik wae bosiko deneng sesuk esuk tumandang nyambut gawe mengapa kula bisa jatuh hati karo sampeyan wis durati memalek motor apa karena ganteng banget suka apa karena gede kasih sayang ulun mirilah najan didikawi asal sarate uripe dijani tapi yang bisa padu kawin dapat lebih untuan bosiko kenapa kula bosiko bisa jatuh hati bosiko seminggu bosiko sepisan kula nunggu giliran bosiko ina rindu ketemu bosiko lirikaya pengantin bosiko sengerti bosiko sampeyan masih abun nirabi bosiko ditega bosiko berarti
Aduh kelingan kang ngopi mata terus kebayang kang ngopi apa rasa anak wong lagi sayang san ari arep nemoni posiko wis ketemu arep ngomong ora wani kang ngopi diajak ngobrol jawabe sing ora kang ngopi yen terus terang watire ora nerima asih wong demen dewek bae posiko dukanya ngilang temen ora syukuran posiko lali posiko mangan uga bingali posiko pikiran pusing posiko mikire bae wong siji posiko kelingan posiko mata terus kebayang posiko apa rasa anak lagi sayang asih wong demen dewek bae posiko enak temen ora syukuran rugi lali mangangan uga bingali posiko pikiran pusing kang ngopi mikri bae wong sing kang ngopi aku kelingan mata terus kebayang kang ngopi apa rasa anak lagi sayang sesambuning Dewa Betara Surya diangkat linggi dateng Balai Asmarakarta Dewa Jawata Kembal Sinak-sinan Madam Sekawan Jagat Erawati Cahya Kuwung-kuwung Bul Tanana Kukus Dugineng Ponggawa Gagah Gidro lumakuwe singit katone angker kesawange kados macan ucul umpamane ya
Hai Dewa Jawata para Parta aku dawu melolong matamu nang sakit sapa blibis ngucap bosiko ngaturaken matur kesuwun bosiko sareng kang nopi kedik sareng bapak tasman bos guntur kang acung kedik peru sampulali kang nopi sampulali ayai ali kedik nina kare bos TS dewek mama alek koture kedik babe bintang sampulali bintang sareng bapak sadut kedik bapak gitarana nak kene sakit sonting putih gelungan dalit lima langat hati sakit bodongin pari udah lari dapat diburu bapak sakut senang sakit senang baju kembang putih nih gelungan dalit lima dalit langat hati bilang kene saking pau adewe bosiko kedik bosiko aku kesun sangat bosiko kembang putih gelungan hati-hati sakleban kodong yang pari kirine kejawan janji tuh bosiko kejawan janji dimetan balik pengon tuas kejar di kenaikan urang makirungkunan badan siji sapa baik kamu penit yang kuning sama gendong kayak akhiran kayak insem kayak posiko dewek posiko dewek ayai alif menak pos tetes dewek tuh ayai alif pos tetes kembang putih sareng bapak gitar manek kedek bapak sadut sareng sarakin Ampura bukan aku nindakaken kurang sopan bapak tasman matur kesuwun sareng bos guntur kedek sareng bapak acong sareng bapak heri kedik bosiko dewek pinang kenek kang hormati bosiko masih ngormati aduh ayai alif sang kuryang kawanan muda-muda dayang sumbi muda-muda dayang sumbi rasa dan penasaran lamun durung bosiko sareng bae bintang mime bintang grup prawasa yang tunggu bosiko ma sing hormati patokannya ponggawa aduh sing blabara kawat iki ya orang ngenal ning etika Balai Asmara Karta ki dudu tempatnya pesta pora dudu jejogedan jejingklakan wah sedurung-durunge aku njaluk maaf toli manusia iki kesenengane ki aja dirata bae awas yen wangsul lalentangan Kang Nopi saking pauman Kang Nopi ngaturaken matur kesuwun Kang Nopi pauman dhewe ana sing hobi joget
ana sing hobi gemuyu, ana sing wong gapaperan gampang kesinggunge, ana sing wong menengan ya ana. Tapi sing blay niki wong meneng. Jare wong pengen mau widara uleren, meneng tapi nyelemet. Waduh, Dewa Betara Surya lagi seneng ya. Munggah tahta naik pangkat loh, weruh awakmu ya. Jaitun kembangnya kuning ari getun aya alip balik kamali penggawa sing endi? Sapa sesambat yang mewangi? Ana babasa penggawa kliang kapur kangidan merak kaya malas kang ngrok-roki kayun gede kang mamayungi kidang benjangan sing nusoni kunang-kunang sing ngobori langguh pengucape ya pepatah dalang bengen iki mengene. Sapa asmamu? Sapa aranmu? Bukan beli duwe aran awakmu? Ya duwe aran. Eling-eling makang eling bapak tasma sareng bos guntur gede Jaka Sentosa. Awas dudu tosa ning LKP dudu awas. Kan mangeneli badut. Ngeneli bocah bajang, ngerti bajang? Serba cilik kabeh. Ndase cilik, awake cilik, badane cilik, sikile cilik. Sejene bocah pudet. Gedhe ning dhuwur, cilik ning ngesor. menyan kuning Jawa gandung bae bintang mime bintang kaya mirang gawe yang awake umum ndas yang lebihi mung tangan sikile dikurangi kayak tukang saron bakal ngringkel ning kursi lagi masih cilik bengen. Jaka Sentosa ya Jaka wong masih nonoman Sentosa kuat waduh barang dari dewa kembayan pinter ngeramal ngaku kuat sih beli kau kuat aja dikait-kaitakan karo aran awas mana menes kepanandur pasti ngondo bapak jitarman sarang bapak sadu senang sarking emek kedik sarang senang bagyo sing miranga melare acara nadranan nanggape dalang kaji Rusti artine Rusti nelayane terus dadi aja dikaitakan karo aran awas sejen kaya nanggap dalang bujal raine abuh kiyange nganjal aduh anak bosek ya aku wani ngomong mengkono ambura bos BTS ambura sekaru kiri gambar atu ayai alip sing duwe BTS dewek ayai alip sang bosiko kedik bosiko sampun ngelamun Ana gawe apa? Jaka Sentosa? Betara Surya siap ngiringaken Jaka Eramba nyalon dadi lanange jagat.
Dewa Jawata kumpul kabeh. Aku ndukung. Aku seneng pengen nonton engko antara calon karo calon diuji ketik jayane ning negeri Dwarawati. Sapa kang kalah kacek, sapa kang pilih tanding mengkoe. Jaitun kembangnya kuningin getun balik ke maning bosiko masih ngormati mung sing beli cocok iki perintahe Bathara Guru nukasaken Dewa Bathara Candra kokon jaluk tulung ning Ratu Tunjung Malang Nyai Gendeng Pramudi. Oh, laku lampah apa yen mangkono? Berarti perang iki arep colong-colongan. Ngalami aku dewek tekan ing Tunjung Malang. Kesasar dalane beli ketemu-temu. Malah beli inget lebandi kalau Tunjung Malang. Sirine kegawan janji bosiko dewek bosiko maka ngormati kelalen wis barang gawa supire adine pegender wis Pak ya usah aja pengono Permoni iki ratune golongan Durbiksa. Maning lakone gak anak. Kiyeng nyolongi bayi abang Kumalarean. Dadi lamun Bathara Surya ngilingaken Jaka Eramba, Dewa Candra uga ngilingaken Jaka Eramba, los tak ijinaken. Tapi bakal jaluk tulung ning Tunjung Malang, berarti arep perang colong-colongan. Ke sing alang-alangi matur kesuwun bosiku sampun li bosiko ngaturaken matur kesuwun Jaka Eramba Pancakumara Bagong. Aku pengen nyakseni priwe mengko priwe unggul yang perang hari kudu tak jelasaken pendampinge Bagong, pembelane Bagong, penggemare Bagong. Bagong duwe penggemar. Pantes wis diupload sebutane Bodor Kesokor. Yen mengonon perintah sing Rama Pukulun kedewatan oleh jenengan Suralaya Surawani Layapati. Aduh, wis dingin ya. Sapa mendusane? Sing wani nunggang tayak nginap praja ning Rama Pukulun Bathara Guru mati konon. Lara patine aku blining tangan yang Bathara Guru. Tak takel dingin kandane pokok didingini soalnya. Sepisan Bangapura Pindo Parawarta telu rekap daya keparat awakku menghalang-halangi Jaka Eramba ngaku pendukungnya Bagong dudu pendukung penggemar ya awas ngepen berat ning Bagong. Dewa Jawata Sangyang sekabeh iki gelanggang perang sediakaken kencenangan pedang landheping gaman bandring bindik di sekelang tekan dening lapang perang Jaka Eramba. Wah.